tekan omah ya toh. Ngene iki dibawenana sapa? Bojone kula. Upamane bojomu dijaluk ento. Angsal. Lah iya. Tanda tangan. Jadi kabeh iki ana bukti masalah apa wae nek wis putus kudu ana buktine tanda tangan. Saiki wis putus ya toh. Jarike tiba kowe, bojomu tiba eteh. Asik untuk bojo. Lho kok dek. Lho dek gesek itu. Piye? Niku mau pripun, Pak? Jare nek teko mak dijaluk karo bojomu to. Angsal. Lah iya tanda tangan. Lah nek bojone kula pun dijaluk akeh, Pak Lurah kedah pripun? Pegatan. Tanda tangan. Wis bojoku pek, tak ngepek bojoku. Oke. Ngosek. Piye? Nek bojo kula pun dijaluk ateng, kedah pundi Pak Lurah? Aku nggih, lho kudu pegatan. Tanda tangan to. Wis ditampen. Bojoku pek, tenan aku tak ngepek bojoku. Oke. Lho iki piye lah iki? Lha iki piye bojo kok pek? Lha nggih, kok sapi sing digugu, kelorane. Nek menungso omongane. Nek bojone kula dipek ateng, kedah pripun Pak Lurah? Kudu pegatan. Lah nggih, pegatan ono kok. Lho, iki apa? Kalimat iki mau. Nek bojoku dijaluk eteng, Pak Lurah kudu pripun? Pegat. Tak botak perjanjian ora dadi. Saiki dibelekno, wis ora usah jari-jari. Ora usah bojo-bojonan. Belekno iki dite. Jarene jarine belekno. Oh, iki kowe rasa jare aku rasa tuku. Pak Lurah aku ora iso pegatan. Karo mutusno perkara kok pegatan. Salam. Wis saiki ngene ya to. Negarane dhewe iki bukan duwe gawe sing gede, kena diarani pemilu. Nah, iki saiki ayo padha guyub rukun meneh, bersatu kita teguh ya to. Bercerai akan runtuh, kembalikan keutuhan Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia. Betul, Pak. Aja lali sok tanggal 5 Juli awake dhewe iki pemilu meneh kena diarani memilih presiden dan wakil presiden secara langsung. Pilihlah wakil-wakil yang bisa mengangkat martabat manusia kecil. Oke, ayo harus bersatu menghibur masyarakat. Oke. Ini Bapak. Ayo, yes, pokoknya hibur, ditarik, nyawung gending apa? Nyuwun tayub napa campur sari, Pak? Tutarowo. Wis kok bawa kok turuti lapo lho. Minggat. Baik hadirin dan para penonton sekalian, adik-adik yang tercinta, kali ini akan kami bawakan satu tembang sesuai dengan janji saya waktu masih di Sedekah Bumi. Kalau kembali ke sini minggat harus sudah jadi. Nah sekarang akan kita layani satu tembang minggat. Monggo, yuk.
kaya ngapa dilayani. Lah iki ngene ya to, awake dhewe iki jane nak suka-suka ya ora ana watese. Disugata sepisan meneh gending tayub, mengko bubar kuwi awake dhewe terus sis kampling netepi kewajiban ya to. Ngamanake lingkungan iki penting tumrape awake dhewe. Kabeh warga masyarakat berhak lan wajib mengikut serta dalam keamanan lingkungan. Nah, saiki